diangkat bersama MMT Campur Sari juga Segoni Audio ada Silvi Merlin monggo. Mondro. Setya satuhu wit-wit nganti saiki bapasani peteng apa opor sumunar andika pangayo gelem nyinden ngono ya ketok wedok aku ya aku ki asli wedok lho. Aku ki asli wedok lek bengi maksudnya. Wedok tapi medangamu iso sakmono piye iso gumun aku. Kok kliru ae to cipi ki jane. Lho aja kliru dibusek. Nggih Bu nggih. Nggih. Ngatos-ngatos Bu, Pak, ngatos-ngatos nggih. Heeh. Matur nuwun Pak rawuhipun. Aku lek gerapyak kadung gelem gerapyak yang ngene iki. Nggih, jan ramah ya. Monggo pinarak Bu. Zaman ramah banget. Lah aku kan yo nyambi ning kene iki ya among tamu barang. Wah iya iki mah iki. Heeh, lek ning kene mau penerima tamu bener-bener. Matamu dhewe kuwi yo mata. Lho, aku kan mata-matane caman. Aku lho terima tamu. Lho ya terima tamu. Ya kayak duduk lagi. Terus no Leno. Ayo. Lagi dilem sak seret ilang. Ya aku kan wonge ya pelupa. Pelupa. Iya. Manusia tempatnya khilaf. Nah, iya bener. Tempatnya lupa. Yeneng tawang. Duduk ya. Iki ora sida lho. Omong ana bocah-bocah. Sampeyan ora gelem segak iki nyapa. Sampeyan kok padha ora bengoki nyapa? Batin jarene ya wis ra apa-apa. Ora apa-apa. Hati-hati lho iki mantene tukang ngendang lho lek ora anu ki. Engko dikeplaki aja. Oh, plaki malah bosok iki kabeh. Mugian to berkah ing witi.
setya satu baleni nih. Mboten, Mbak. Keceplosan. Ya, sun. Sami-sami. Lanjut nih, Mbak. Karepmu piye karepmu? Ngempet guyu ki lho sen. Kayu putih. Masuk ngain. Ya. Tidak. Pon. Jadi terima tamu aja. Mata nih kancane neh. Ora. Apa? Lek mudehem kegeden. Oh, geden. Oh iya. Ya sesuk tak cilikne. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Ya. Mugianto